Assalamualaikum Cahyu. Assalamualaikum Sugeng dalu Bapak. Nggih, waalaikumsalam. Duh. Dos pundi pawartosipun dangu mboten kepanggih. Saya sehat. Alhamdulillah. Bapak iki alhamdulillah panggah sehat pokoke. Angger jek jejer karo wong ayu-ayu ngene iki panggah sehat. Nah, nggih. Sampeyan piye? Saiki kelas pira? Kelas 3 SMP, minggah kelas 3 niki. Mas, lha wis tok kaya genter ngono wisan. Lah mila to. Lah dhisik jaman dik nyusul aku pertama kali nyusul wayangane Bapak kae tahun piro kae? Tahun 2019 menawi. Oh, jek kelas piro kae? 3 SD. Lek mboten 18. Oh. Nggih. Kelas 3 SD. Nggih SD, Bapak. Sakmene lho gajian. Nggih tasih alit nggih. Saiki mak oh iya piye cilik saiki. Rumangsaku lek kowe dhisik ora iso dhuwur lho, Nduk. Mila to, Pak? Heeh, saiki kok iso dhuwur kaya genter ngono ya. Peh Mas. Nggih rumiyin jenengan ingkang bimbing kula ngantos sakniki lho Bapak matur nuwun nuwun sanget. Sama-sama. Nek aku karo cah wedok ki duwemen, Nduk. Demen terus pundi? Cah wedok cilik ngene iki lho Mas, ora kok cah wedok tuwek-tuwek ngopo. Wis ora usah dididik dok pinter-pinter wisan. Nek cah cilik-cilik model ngene iki ke zaman kelas 3 SD ki wis melu ki wis mulai tak tanamkan jiwa keberanian untuk tampil ke panggung dan nguri-nguri budaya. Leres sangat. Bapakmu apa seniman? Sanes. Oh. Bapakmu pegawai kebudayaan? Sanes, Bapak. Yogo? Sanes. Lah terus bapakmu nyambut gene apa? Sadean ayam. Dodol pitik. Nggih. Lah ya ambumu kaya telek. Ora ding ora. Lah ibumu mendhi. Iya alah. Nggih, matur nuwun sanget, Bapak. Wis, yoga-yoga rasah meri. Matur nuwun sanget. Heeh, matur nuwun karo Pak Mansur, Mas Mirza. Pak Mansur matur nuwun sanget nggih. Aduh, jan. Saomah rezekine apik-apik bengi. Kelas piro anu le cah bagus, Mirza? Kelas kawan minggah kelas gangsal. Papat SD? Nggih. Minggah kelas 5? Nggih. Ranking ora? Boten. Mboten entek ranking-rankingan mboten nggih. Sakniki kan ora nek ranking. Nilai ora nek ranking-rankingan udah dadi kemarin. Pelajarannya komplit. Napa? Pelajaran komplit ya si SD. Bahasa Indonesia, bahasa Jawa. Nggih. Bahasa Jawa enek ra nek sekolahmu? Enten. Hono Caraka. Apal mboten? Boten. Oh, Hono Caraka dados sewala padha jayanya monggo padha awak mboten. Boten. Oh, diapake sampean. Nggih. Heeh, ya. Saiki arep nembang apa? Cah loro ndang dhisikne. Caping gunung. Caping gunung niku nggih. Oh ya. Sing jeneng anu Mirza. Nggih kersane adik menawi saged. Oh ya, ya. Ya. Ngene iki lho. Anake loro-loro nek tunggalmu lek loro iki temen. Gangsal. 5. Nggih. Masalah. Lah ki mbokmu jane wong apa kucing? Kula Setat cetet. Kula keempat, adik kaping gangsal. Oh, berarti mbak-yumu ono. Nggih wonten sampun wayah kalih. Wah, wis metu loro. Nggih. Wah, iya jas. Sregep bapakmu berarti. Saben bengi ya. Saben bengi Mencolot deh, sak. Ono, sak juta iki yo nganggo mencolot. Ora, sampean jare bapakmu wis belajar dalang. Nek mikir dicekel. Nah, wis belajar dalang sampean. Nggih, golek mik sing muni. Nggih, sampun. Sampun. Wis iso suluk, Rum? Saged. Suluk apa? Nggih. Odo-odo. Odo-odo. Ndasar, sampean sulukan ndasar. Odo-odo niku sing pripun? Aduh.
Bumi gonceng-gancing kae kok dodo jenenge. Heeh, isane apa nang? Nang. Nek sing suluk Hanjrah niku Oh, kuwi jenenge patetan. Kuwi jenenge patetan juga. Nggih. Juga ki cendak. Nggih. Termasuk ngene Pak Kangko ki ya juga cendak. Nggih. Cendek ngoten. Nggih. Sendon nggih, Pak. Mboten sendon beda. Sanes. Beda anu patetan juga. Oh, patetan. Lek sendon niku beda neh. Terus pundi? Lek sendon ki enek sing nabuh iki rebabe enggak melu kuwi sendon. Nek patetan kuwi melu. Ya jajah hanjrah ya, hanjrah ya. Hanjrah. Nggih. Hanjrah ingkang ya. Nggih. Ya, Ji, Ro, Lu ya. Hanjrah ingkang puspitara kasilire samirana Kanca-kanca tepuk tangan nduk anu tule mirsa. Aku kudu nangis lek ro bocah pinter anake bakul pitik lho nduk. Aku ki dalang, anakku ki malah senengane mancing. Iya. Ayo luar biasa. Apik lho suarane tenan. Wis ditukokne wayang sak kotak to sampean? Nggih. Oh iya jos. Nah, tak wene wayang Pak Kang oleh. Jukukne wayang sitok. Alhamdulillah, matur mbah sanget nggih. Heeh, wis aku lek karo bocah sing seneng wayang. Iki lek. Nyale iki digawa mulih nggo. Nah, Nggih. wayange Pak Kangko ya. Iki lek dituku karo tengah yuta. Nggih. Nek kanggo kowe gratis. Nggih. Mbah sanget Aduh. nggih. Pangestunipun. Ya. Tak tungane dadak dalang lawaris. Amin. Amin. Kelangan 1,5 juta. Nek ora apa-apa ikhlas aku nek dijoyo. Ikhlas to, saestu. Ikhlas saestu, ikhlas. Tenan aku ikhlas. Matur mbah nun sanget. Iya, jas. Oh, apa-apa, aku ora apa-apa aku. Ya. Dibacaken nembang neh. Ya. Yen memajang among karo jana marem tenan. Suarane apik, njogete ya pinter, Mbak Yune ya ngono. Wah, bapake ngrokok neh. Ya. Nduk terus, Nduk.
janjine nano ya panas sudan aling-aling capek ya senatian wadon sarwi masuk langgam digejolke Pak Do dangdut le mirsa lintang karo
Terima kasih Cahayu, duduk dulu ya. Kita sambung meneh. Le mirsake wayange digawa anu apa? Digawa medun wayange. Kuwi wayang anu apa jenenge wayang lawase Pak Kangko. Dadi wayang lawas karo wayang anyar kuwi isih apik wayang lawas, regane isih larang wayang lawas. Nggih. Iki nalika Pak Kangko jek urung laris dhisik. Kuwi wis wayang